carita carita ning Sayyidul Qudri Jailani kalawan aja tegakkan maring kamulyane di dalam zaman iku saking sake para wali kalawan pirang-pirang iro kitab iku carita ingkang mangwadekake saking laku dan yakti lan anjega dursina lan ambir gakan maring becik lan garwakan maring toat bahkan suntutu saking caritane iku Sayyidul Qudri Jailani Degang derebe putra usoli pun putra dening Musa punika kasiwi dening handagus ika handagus ika nenggak di Abdillah handagus punika pan kesudaning Yahya kan siwi dening wasta Muhammad wa wasta dening Daud hingga wasta Daud kepada dening Musa kekasih Musa iku kaputra dening Abdullah malik kepada dening Musa junika kemapan iku kasuluh dening Abdullah Hasan Abdullah malika nengge kasuluh dening Hasan Hasanai kapan kaputra dening Hasan Hasan malik Hasan iku kaputra dening Zaid baginali Sayyidina Ali pan kepada dening Abu Thalib mangkoro diawon anhu usami purwaning hidupit sinebut ing carita linggohir saking bibi sehingga para kaing wafat bangga ucap saji musoni hingga kasih Abul Fadl bukan soli dan yang soli kuka sebutnya kali Abul Fadl ceritakan ingsun ingkang ilmu lawan kang warna buka si Abul Qadir Jailani dohir saking roeda ing dalam jatuh Nabi patang atus dan pitung dasa warsa layang satahun langkunge dengan pangranipun dua datang desa Jailan papan ing panggonanipun uhining desa Tobristan lawan winastanan desa Jailan iku ingaranan Kailan lawan winastanan desa Jailan di desa Kobilan ingaranan Seciul kang kalayan kawasawane Se Abdul Qadir iku mabitaning wasta Jailani sebabipun kang iyang hingga kasihipun wasta Jailani ing kene iku mulane kekasih Jailani uli bangsa singkang iyang dinalidakan Se Abdul Qadir Jailani nalikani agrasasi Ramadan dan Isnin dong sumalawi lulus datang sasi Rabiul Akhir sadala jatuh Nabi gangsal atu sawidak layan sanunggal
Bandung Sumalaka umur Syabul Qadir mo sangang dasawarsa maka ngucap mali sawi musoni wasta api Muhammad Abdullah bangkara ikba muse ana sungguh guru ing Syabul Qadir Jailani ing masalah ing Islam mangkon sumputun kang warna lawan kaping lawan kang sifat satune si Abdul Qadir Jailani ramping kang pasariran panas patingkang dedek pasaki kelawan jembar ingkang pasariran penuatup jajang gote apa sekali patuk sangat ingkang suara yen angling punika iku awiasa ning wong luhur lan luhur ingkang derajat sekenoni yen muning yang widi dan pegat bangun kapan lan cinelegan kang siwi saya muhidin Abdul Qadir Jailani ibu sedendam katoh ya turojakan sebulai Abdul Ghaffar ketiga Abdul Jabbar lawan kaping catur hingga kasih Isa kaping lima ingkang wasta Ibrahim kanenem nama Muhammad kana malamu ini Abdul Qadir ketelah ing wastane kang putra Muhammad wastane wonten dening kang sunu wanita mung sanunggal kaca pingkang aja carita ingsun datang baru wastane putra wanita nanging pindahaken iku inguni tugesange kang Rama ing putar romantop sunyi kelawan Syabul Qadir Jailani ander bene sadere kang taruna jujur kese apung mangkana mala malaikat ingkang putra wanistanan sampun Abdullah si Abi Ahmad wonten dening kang ibu si Abdul Qadir Kakasih Fatimah Dewi Fatimah kabukan dening si Abdullah sama ingkang bangsa dados sirahing para selangan dunia laku ingkang maluhur lan mali ander bene karomat ingkang agung-agung kelawan kang endah-endah mangkana bali Muhyiddin Abdul Qadir gebe bibir sanunggal Agasi Aisyah putra ning Abdullah maka tidrekeun lagi nalikane ing mangsa ning katelu mangkana ing sajayalan sangat dening keterangan kapailan ing jauh mangkana kaum samudaya sawian daudan kabeh ing nyawang widi dangikan tinandakan mangka sang tohing kau sami kesadaning wismani Aisyah sawian daudan kabeh mangka Aisyah kepuan jeneng ing lakar tur sarui anana puing kesnos namuning dana Bu Aisyah mangka ucapai pangeran hamba ingkang leuwih asih satune kaula nana puing siti maka tuan siratana toya
disaksanakan kelangke tidak keting jauh tak teruskan pena puning tirta saking jun wuta makanang wong kau lintang suka melahirkan si gawang sun ingwes mane samio angoyo samarga